Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Surat Hud ayat 116. Falaula kana minal quruni min qablikum ulu baqiyati yanhauna 'anil fasyati fil ard. Falaula kana minal quruni min qablikum ulu baqiyati yanhauna 'anil fasadi fil ard. Ulu baqiyati yanhauna 'anil fasadi fil ardi illa qalilan mimman anjayna minhum. Ulu baqiyati yanhauna 'anil fasadi fil ardi illa qalilan mimman anjayna minhum. Wattaba'al ladzina dzalamu ma utrifu fihi wa kanu mujrimin. Wattaba'al ladzina dzalamu ma utrifu fihi wa kanu mujrimin. Wa ma kana rabbuka liyahlikal qura bidzulmin wa ahluha muslihun. Wa ma kana rabbuka liyuhlikal qura bidzulmin wa ahluha muslihun. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'al lana imama wa nura wa huda wa rahmah. Amma dzakirna minhu ma nasina wa 'alimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa ana an-nahar waj'al lana hujjatan ya rabbal alamin. A'udzu billahi samil alim minasy syaithanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsihi. Falaula kana mongko lamun ora ana minal kuruni saking kurun
Kurun iku iso desa, iso kampung, iso negara. Mingka belikum saking sadurung sira kabeh. Ulu baqiyatin duweni kari. Baqiyah iku sesuatu yang ditinggalkan. Apa? Baqiyatin karen-karen. Peninggalan. Falaula kana lamun ora ana minal kuruni saking desa mingka belikum saking sira kabeh ulu baqiyatin duweni peninggalan tinggalan yan hauna dicegah sapa akeh dilarang sapa akeh anil fasadi saking kerusakan fil ardi ing dalem bumi ila qalilan kejaba sethithik miman saking wong anjaina nyelametake sapa ingsun minhum saking wong akeh kok lamun ora ana karen-karene peninggalane kaum sing biyen saking gawe kerusakan ing bumi kejaba golongan sethithik sing ingsun slametake minhum saking wong akeh dadi pirang-pirang contoh kaum-kaum sing biyen sing wis dirusak dening Allah sebab gawe kerusakan lah sing slamet iku cuma sethithik ila qalilan miman anjaina kejaba golongan sethithik sing di selametno minhum saking wong akeh contone kaum Nabi Nuh sing slamet wong pira ya sing ndek kapal tok iku liyane ya wis 16 kaum Nabi Hud wong pira sing diselametno ya hanya sebagian kecil kaum Nabi Shalih kaum Nabi Nuh kaum Nabi Saleh kaum Nabi Lut ya hanya yang beserta Nabi Lut wong sing selamat bahkan bojone dhewe ya kena ada dadi sing diselamat itu hanya sebagian kecil ila qalilam miman anjaina minhum dadi sing selamat itu hanya sebagian kecil wattaba'a lan manut sapa alladzina dzalamu akeh sing padha zalim ma utrifu barang kang disenengake fihi ing dalem kurun desa wa kanulan ana sawake kumujrimina wong kang padha dosa dadi mereka hanya mengikuti orang-orang dolim sing diseneng-seneng ndek kono padahal wong akeh iku wong sing padha nglakoni dosa eling critane desa Legetang jadi mengikuti wong sing padha dolim sing pesta panen dadi pesta panen ora kok syukuran malah nglakoni kemaksiatan mergo nglakoni dosa akhire diadab dening Allah lah sing selamat iku hanya qalilan sedikit sing diselametno iku wong sethithik sing akeh sing di rusak wa makana lan ora ana sapa rabbuka pangeran sira liyuhlika kalderapun ngerusak lan ora ana pangeran sira iku ngerusak desa
bidulmin kelawan dolim wa ala utawi aline desa iku muslihuna wong kang apik asal kata solaha soleh apik muslihuna wong kang apik wong kang soleh gak mungkin nek kampung iku wong sing apik terus dirusak dening Allah. Misale ndek gene surat apa iku? Wa makana mu'adzibahum wa anta fihim. Wa makana mu'adzibahum wa hum yastaghfirun. Ora bakal dirusak kampung iku nalikane sira Muhammad di antara mereka. Lan desa iku ora bakal dirusak lek wong akeh gelem njaluk sepuro istighfar. Jadi Allah gak bakal ngerusak kampung sebab kedolimane. Lamun desa iku mang apa jenenge wong kang gawe bagus. Ayat 1 wa ma dalamnahu walakin dalamu anfusahum fama aghnat anhum alihatum allati yad'una min dunillah lama jaa amru rabbik wa ma zatum ghaira tatbib. Ayat 1 lho. Lan ora ingsun dolim marang wong akeh tapi wong akeh sing dolim nanggone awak dhewe ne fama aghnat anhum alihatum. Lah sesembahane iku ora bisa nolak sangka adabe Allah. Lamun akeh iku padha dolim. Dadi ora koke Allah sing dolim tapi kesalahane manungsa dhewe wa ma dolamnahu walakin kanu dolamu anfusahum. Ingsun ora ngrusak wong akeh tapi wong akeh sing ngrusak awake dhewe. Surat Fussilat surat 41 ayat 46. Man amila sholihan fali nafsihi wa man asa'a fa 'alaiha. Wa ma rabbuka bidzalamil lil abid. Sapa wong sing amal sholih kanggo awak dhewe ne, sapa sing amal elek fa 'alaiha. Mongko berakno ing atase awak dhewe ne wong. Wa ma rabbuka bidzalamil lil abid. Lan ora ana pangeran iku ngani kaya nanggone kawula. Dadi ora ana desa iku dirusak dening Allah sebab kedoliman. Padahal ahline iku wong sing gawe bagus. Dadi kedoliman iku merugikan diri sendiri. Ngelakoni perintah iku manfaat kanggo manungsa dhewe pirang-pirang. Contone sampean wudu iku ana manfaate wudu iku pirang-pirang manfaat. Nek sampean gelem teliti di dalam jari apa di sela-sela jari di iku ada titik-titik akupuntur. Ngerti titik akupuntur? Nah iku nek dikei banyu, nah iku pengaruhe nanggone kesehatan. Semoga ndek wajah iku ada ratusan. Dadi anggota wudu iku lamun digoyang banyu iku ada 450 titik akupuntur. Ya iku akan memberikan manfaat nanggone manusa. Termasuk ngamal salat subuh tangi melek terus salat wudu salat dan seterusnya iku manfaate nanggone manungsa dhewe. Sebalike sampean gak gelem salat gak gelem wudu gak gelem poso ya wis rusake ya nanggone awake dhewe. Pirang-pirang bukti ilmiah ya apa manfaate poso, ya apa manfaate adus bengi.
dan seterusnya pirang-pirang manfaat, pirang-pirang bukti manfaate salat, manfaate salat jamaah, termasuk nalikani sujud itu ada bagian otak yang tidak teraliri darah. Nah, itu baru teraliri darah kejaba nek wong gelem sujud. Ngono. Lah nek wong gak tau sujud ya bagian iku gak tau kena aliran darah, kurang sehat dadine. Dadi ngene iku, dadi ora dolim tapi menungsa dhewe sing dolim. Ketika melanggar aturan Allah, maka akibatnya nanggane menungsa dhewe. Mulane gini surat Al-Isra ayat itu apa namanya? In ahsantum li anfusikum. Ayat itu deloken. Lamun sira kabeh gawe apik, mongko apike kanggo awakmu dhewe. Sebalik wa in asatum fa alaiha. Mongko sapa sing gawe elek, mongko beratno nanggone awake dhewe. Dadi awak gak ngani ngoyo wa madalahum walakin dolamu ang usahum. Aw ingsun ora ngani ngoyo tapi nek akeh ngani ngoyo awake dhewe. Dadi pelanggaran kita itu ya gak ngrugekno Allah, tapi ngrugekno awake dhewe. Dadi pirang-pirang desa sing sadurung sira kabeh, kampung sing sadurunge sira kabeh sing dirusak dening Allah, ora ana bagian sing mencegah kerusakan. Mulane sampean amal sholih amar ma'ruf nahi munkar iku termasuk apa? Mencegah daripada kerusakan. Nah, surat Ali Imran 104, wal takum minkum ummatun yad'una ilal khair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Supaya ana di antara sampean kabeh sing amar ma'ruf nyegah kemungkaran. Wa ulaika humul muflihun, ikulah wong sing bejo. Wa ahluha muslihun, aline iku salih, ikulah wong sing bakal selamat sangka adabe Allah. Lah nek melanggar ya wis pirang-pirang bukti yang akan merugikan diri sendiri, akibat lebih besar. Akhirnya gak cuma menungso tok sing dirusak, akhirnya kampunge negarane ya dirusak. Ada pertanyaan? Jadi pelanggaran itu akan merugikan diri kita sendiri. Awak gak akan ngerusak kaum, nek kaum pancene wong sing sholih, wong sing ahli istighfar. Sekian kaji kita, semoga memberikan kefahaman pada kita, amin. Allahumma faqina fiddin, Allahumma faqina fiddin, Allahumma faqina fiddin. Kafaratul majlis, subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.